tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan kuwi watake pendhita kuwi kudu dilakoni nek kuwi iso dilakoni wah sesuk bakal nemokake pati sing indah pati sing sampurna mati sing kepenak padhang dalane merga sangune wis komplit ora nyono kok malah rasaku kaya kena yo Mbak kenapa kena ngendikane Simbah kuwi mau kok njeraku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing satenane lah iya mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu